Bar ngono cambahe bolo aja lali. Secukupnya wae. Cambahe terus kemangine. Bar ngono. Assalamualaikum bolo Mas, piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, ora ana sing pilek, ora ana sing ngeluh, ora ana sing linu. Moga-moga sehat kabeh, tapi nek ana sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa tentang moga-moga ndang lunas. Masih dalam edisi spesial Ramadan bolo. Dadi dina iki ayo gawe bukanan. Bukanane apa iki? Ayo gawe terancam kemangi bolo. Terancam kemangi bahane apa wae? Lah, tak tutono bahan-bahane. Bahan-bahannya bolo biasa, ana lombok abang, lombok rawit, rawitnya macam loro, ana rawit kuning, ana rawit setan. Terus kencur aja lali, bawang. Jadi mau nganggo bawang putih tok, gak usah berambang. Godhong jeruk. Terus ana laos, terasi. Terus bahan-bahane iki, ana timun, ana kemangi, terus iki gak biasa, cikalan klopo ya, engko diparut. Terus nganggo cambah, engko dikai lawuh iki bolo ya. Lawuhe tempe dan tambah suger. Terus sing pertama langsung ayo dibakar sik teraseke bolo. Sik disunduki sik bolo ya, Nduk. Terasek iki sak padha jempolan tangan lah. Disunduk nang kene terus dibakar. Bakar ngene ae bolo lho. Terus saiki disunduki to dibakar bolo ya. Wis sing diting-tingno ning dhuwur wowo ngene, ora usah didekek ning geni sing mekan ngono bolo ya. Nek dilane geni sing mekan, engko teraseke iku wis pereng gosong tapi jerone isih mentah. Ambune teraseke bolo. Suwer kan. Oke, kita rasanya semateng bolo. Langsung wae terasa diplungno rene. Nah, terus koyo biasane. Nek ape ngulek dikai uyah ya. Dikuyah sithik ae. Den apa? Ben nek ngulek iki gampang. Ngene pula ya. Terus diulek. Bumbune diulek. Nah, ini pula ya. Diulek sing lembut. Laosnya sing angel digecek sik. Pula ya. Sambel. Lembut. Iki mentahan kabeh bolo, gak ana sing digodhog, gak ana sing digoreng. Kecuali lawahe tok engko tempe sing digoreng. Jadi bahan-bahane serba mentah iki bolo. Terus sampai bener-bener lembut. Nah, guys, lembut bolo. Nek wis lembut, langsung wae ayo diparutno klopo. Langsung dikek kene bolo ya. Marut klopo langsung ning coweke. Ini bolo. Tinder sik iki ulang kabeh bolo. Alon-alon ae santai bolo. Ini diterusno mundang kok meleset. Iya ngono bolo diparut wis angel marute iki mergake.
harus hati-hati pokoknya. Ekstra hati-hati nek marut klopo iki. Wis bar marut bolo langsung wae timbune. Timbune iki langsung dingene wae ya. Diiris dadi loro koyo ngene. Langsung diketeki ngene bolo ya, Nduk. Cilik-cilik. Terus dirajang cilik-cilik ngene bolo, Nduk. Jadi sing sawel ya ngono. Dawa-dawa terus bariku ngene rajang cilik-cilik. Terus disorno rene bolo. Sorno. Bar ngono cambahe bolo aja lali. Secukupnya wae cambai terus kemangine bareng ngono langsung dicampur bolo campur diwedhek sini udek-udek ngene aja lali tambahi micine micin, uyahe iki kok micin. Uyah bolo. Alah. Ngelek. Terus micine. Wis ngono tok bumbune. Mergo ana terasine mang wis enak bolo. Ya diudek-udek ngene sampai nyampur bolo ya. Kurang tuh tambahin nih. Nah, terancamnya wis jadi bolo. Langsung aja ayo goreng tempe nih. Jane entepno terus aja lali lengone dadi sorno secukupe ae bolo terus tempene dipotong ngene bolo wajik-wajik ngene segitiga nah dipotong segitiga terus digeret-gereti ngene bolo lho ya geret-gereti ngene terus dipotong segitiga ya ngono geret-gereti ngene terus dipotong segitiga oke, wis ngene tok. Gen tempene ana rasane bolo. Langsung ae dibumboni sik. Bumbune anggo apa? Wis anggo bumbu racik ngene iki ae bolo ya. Bumbu racik kaldu ayam. Dikek banyu. Terus diplongno ngene. Terus tempene diplong-plongno ngene bolo ya. Direndem koyo ngene, diwolak-walik. Kabehno wae. Terus diwolak-walik. Lagi bolo minyaknya wis panas,
Langsung wae diplungno iki tempene. Langsung diplungno. Plungno dulu. Plungno kabeh sepisan. Ini. Diwalik bolo. Ini diwalik. Nah ini. Oke, sampai matang. Halo. Kurang kuning saithik iki bolo. Dan kuning saithik kas. Langsung aja dintas. Kalau iki diolak-olik ngene gak apa-apa bolo. Diolak-walik ngene. Santene iki semulai metu bolo lho. Kan mang klopone mang parutane mang kan anu lah. Mentan dadi lho iki. Nyanten modele ndek. Lho. Delok iki bolo lho. Modele berair ngene lho. Metu banyune ya. Berair. Iki santene bola ya. Ketok le? Berair. Iki sik marai sedep iku ya iki bola. Nek santene wis metu ngene iki, wis dadi teles ngene iki. Diudek-udek eneh. Dan tambah meruasuk bumbune. Iki tempene wis mateng bolo, langsung aja dintas. Langsung dijegur no rene. Warna rene bolo ya. Terus ditoto sik, ditoto. Ning pinggir-pinggire ngene bolo ya. Potong bung. Toto kayak ini. Terus tambahi kemangine. Pinggir-pinggirnya iki tambahi kemangine bolo dan tambah sewedep nih. Pedes. Lah, wis dadi bolo. Seret. Enak iki nggo buka. Terancam timun kemangi wis siap bolo, wis ready kok dienggo buka. Lah, pokoknya matur nuwun ya. Sampeyan wis ngikuti video iki mau mulai awal sampai akhir. Selamat menjalankan ibadah puasa. Moga-moga puasane lancar. Mergo karek dilonggas wis kanggo buka. Pokoknya tetap aja lali like, comment, share, subscribe dan video masih channel ini luwih berkembang nih. Selamat menjalankan ibadah puasa dan salam gobyos.